badhe pun serahaken tokoh wayang Werkudara saking Bapak Lurah dhateng Ki Dalang Hadi Widianto. Pagelaran ringgit wacucal sedalu natas ingkang badhe kacerosaken dening Ki Dalang Hadi Widianto kanthi irah-irahan utawi cariyos Wahyu Godo Inten. Sekedhik badhe kula aturaken sinopsis cariyos Wahyu Godo Inten menika nyariosaken babagan perjuangan ugi pengorbanan Pandhawa kagem bela bebener lan jagi negaranipun saking angkara murka Kurawa. Katuran agunging panuwun dumateng Bapak Lurah Kelurahan Glagah. Sagung pilenggah saha pamirsa ingkang tuhu kinabekten, adicara salajengipun nuninjih panutup anamung saderengipun kawula pungkasi adicara wonten ing dalu menika kula minangka pambiwara mbok bilih anggen kula ngaturaken adicara wonten ing dalu menika kathah perintah kladoni ngatur subasita ingkang boten bener kawula ngaturaken lumutering sih samudra pangasami. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pamirsa kula ngaturaken sugeng amriksani pagelaran wayang sedalu natas ingkang badhe kacariosaken panjenenganipun Dalang Ki Hadi Widianto. Salajengipun dumateng sagung pilenggah tamu undangan sasampunipun adicara menika kula aturi jengkar saking papan pahargyan tumuju wonten ing Panti Bogo saperlu anggrahapi daran menapa wontenipun ingkang sampun dipun cawisaken dening panyangkul karya. Matur nuwun.
Sono sinawung langan wilopo estu mastih estantun lampai buddha jinan tur tutur katulo tetelo tulat labdiying para diyu winursita ngupama prameng niskara karya diya dimeng jaman purwa winisuda traingkang dinama dama pinardi tameng lelata mangkiya tekap wasanan pita tan wurging pralambang matumpa-tumpa marmani magung panggeng panggugung sang Murwengkata anggih negari pundita ingkang pinurweng carita sakmantih kang kaeka adi dasa purwa murwani tembung kawi basa eka marang sawiji
adi linuwih dosa marang 10 nadyan blaring jagat percapada kathah titahing jawata ing rasangga ing pratiwi pasonganing akasa kagebeng ing muhara kapit ing samudra laya kathah ing sami anggana raras mila bebasan ngupaya negari sewu datan antuk sadosa 100 datan bisa ngaturaken kalih amung sajuga kang kinarya purwaning kandha anggih kocapa punika ta kagambaraken ateging negari Dwarawati ya kasebat ing kraton Dwaraka ya winastan kraton Jenggala Manik Yekti negari Panjang Kunjung Pasir Ukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karta Tata lan Raharja wus kondhang dumugi manca negari yen kraton Dwarawati pinangka pangleburing Angkara Murka kathah raja maraja dening ratu maratu ing samya nungkul aris datan linawaning ayude menggaing tata gelar ngaturaken pisungsum nanging menggaing batos amung kayuyun marang kuyaning kautaman sinten ta dasa namana Senarpati Nalindra Ndarwati ngengasta pangwaos kanthi mangkuringin sakembaran sinembah sagyaning para kawula anggih kocapa punika ta ingkang ajejeluk Sang Prabu Sri Bathara Kesna Harimurti Danar Dana Padmanaba ya Lengkawa Manik legah wonten damparan gading lineman kasur babut perang dari Gondowida jebat kasturi miyang kang wangi-wangi ampilan dalem sang loto banyak dalang sawunggaling Gardawalika Katimas Bebek Mas Dwi Panggo kang sarwarna ampilan dalem sang loto banyak dalang sawunggaling Gardawalika Katimas Bebek Mas Dwi Panggo kang sarwarna datan kantun abdi Palawijan ingkang tansah amiwasring paswanan kocapa ing swan ing pagelaran nuju ari kalenggan sajuga Sinata Indrawati nampi rawuh ira nata ing Astina ingus kepareng lenggah jajamarang sinuhun aja jeluk Sang Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana Kurupati Gendari putra ya Desta putra ya Sang Trimamangsa ingkang natkala semana anggenira prapta den papakaken putra parang Garuda ingkang lenggah wonten sak pengkerana Sang Nata Ndrawati putra Adipati Anom kekasih Raden Samba Wisnu Brata datan kantun mungging pengkeran lenggaira Raden Setyaki sarta Garbaruji Bima Kunting Tambak Yuda Raden Setyaki mengkeraken rangka dalem Dwaraka ingkang peparapsan Kepatih Udawa kasambetan para Sawanira Asta Nayakani Praja Mantri Bupati Riyawadana Lurah Bekel jajar magangan tuwin para kawula sami gantung sibuk yen to kacudra amblabar samudra kang tanpa tepi bebasan tumpang dengkul pasibani wis tanggap ing sasmita Srinata Arsa Miyaswaka sigra angrasuk busana keprabun Dina Sang Mandra Pindha Bathara Wisnu Wijawantah Ra
idem permanem tanono benini walang alisih rono nan datane bak samirono datan lumampah ingkang kamyarsa mung swarane ora pradangga ngunyuk angrangin keplok pepinjalan gumber-gumber jironing kedaton datan uninga yen to Sinalindra wis arsa miyos siwaka sigra hamedhar sabda katitik song-song gilap kabaya minggah sitinggil binatrata kraton Ndrawati yen kaya mengkono nang saking Purwadya bolo mepet balung rekti desek ringin kurung kaya pasiban kang kalebu ramu yen ngono kanca maju kanca ndedhuk kanca maju sang nata wis miyos siwaka kanca lenggah kanca nyembah sang nata wis lenggah siniwaka yen ngono kanca maju jalek celoro suci kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti Kang Maha Suci sira ladatolah sipatulah kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput Sampai
ing pasewakan busana maneka warna Bak puspiteng Udyana Miang panjrah kang sarwa Rukma renggeng manik nara wata Prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lan sisiring adati wimbuh gegandamrek Katyuping maruta Katyuping maruta mantu separan mangambar kungas Balon toto lenggah ira Sri Naranata Yata risedhing kang siniwaka Maha Prabu Sri Bathara Kresna Prastis tengah dampar kencana asri rengganing busana kinontrang
masriyatno ya yang Wisnu Bathara sini wa ing tinju moyo nalindra rumangandika nalindra rumangandika miwang sukmana ingkang luwih pauna langgeng swidatang awrat mengkuto Kakang Patih Udawa aja dadi kejoting pamikir jeneng sira ingsun timbali maju ana ing ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa nun kawanting dawuh timbalan dalem Gusti Ragu ing rumentah jumatengi abdi kepatihan saderengipun Gusti Nata Kulgah wonten dampar kencana miji dhateng pisuwanipun ing abdi wonten jawi sanget kuwatos manah yen to kula ngibarataken pindha kambangan salubur tinandur wonten ngalun-alun tinempung samirana kumejut komite acara awur maras ningali cacit boten sumerep sangkani gelap raos sing manah kula kados tribaik sumelepat tinubruk ing wong tuna nanging sasampunipun Kanjeng Dewaji legah wonten damparan kecol miji dhateng pisuwanipun ngabdi kepatihan pilih tata tititen tremeng manah kula kados siram tirta wayu swidu kejugurkan rencana keblabaran samudra wadu kejawi sangga menika sedhun nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pakabekti mugi kunjuk wonten sing andhap padha mawantu-wantu roni marmane jeneng sira ado ingsun cerangke cerak ingsun waketake kadiparan pawartani para kawula mbok menawa mudune para kawula munggahing para narapraja ana kang kemawani bladak milang sifat milang kampuh jingga nggondan datan parantu marata gagi matura kanthi prasaja upama ta ana ingsun pribadi kang bakal murba wasisa Kakang Patih Udawa nun nyawa-nyawa jimat songsong aku para kawula duh sinuwun sesembanipun tiyang sak negari engetipun ing abdi boten wonten medhaipun para kawula minggahipun para narapraja ing samya nglirwaken dawuh malah sedaya ketingal saiyek saeka abdi nyadung dawuh potku Kanjeng Dewaji syukur bejo sewu mratandani para kawula ora ana kang mringkang ing karsa lan ora ana rengkani praja awit Kakang Patih pinter ngatur para kawula bukti nyatane Kakang Patih pantes dadi tetuangganing para kawula mulata pakaryan sing kaya iku mau tindakna sak lawas-lawase awya nganti pegating panuwun Kakang Patih nuli ngestaken dawuh lan matur sembah awit saking kucah dalem Kanjeng Dewaji mengkono prayogakna jeneng sira ngadhep sampun boten kirang prayogi nuli senadyan kadang ingsun nggih Dimas Setyaki kadiparan prastiyanira pinangka dadi senopatine ingsun ngembani kraton ing Ndrawati nuwun kawanting dawuh timbalan dalem Koko Prabu Petaduwanteng ngabdi upami Koko Prabu badhe nitih priksa dhateng prastiyanipun ngrayi tansah prasetya ngembani Koko Prabu
ing rayi boten badhe mundur secengkak upami Koko Prabu badhe ngersaken ing rayi supados ngrangsang ing tebih gepok ingkang inggil ing rayi tansah prasetya bebasan ing rayi menika remuk dados rebu kuwati nyauraken putung dados kalih kuwaturi bandhemaken ing rayi tansah prasetya diwateg Koko Prabu bagus kejawi saking menika nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kujuk wonten sandhap pepodo mawantu-wantu Koko Prabu lori mengkono Dimas Tiyaki ingsun tampa ora liwat udya pangastu ingsun gagi tampan nono Yai nuwun kapundi wonten pustaka dadosaken jimat paripik caya nur cahya lan sageta dadosaken bawa leksana mengkono prayogakna jeneng sira ngadhep sampun boten kirang prayogi Koko Prabu mengkono Dimas kadang ingsun Dimas Wresniwira kasugihan kejawi saking menika mangke to Yayi ing sakwetawis radirandan anggen kula ngacarani rawuh paduka Yayi Prabu Joko Pitana sak sampunipun lenggah kanthi prayogi nuwun kepareng lajeng ing neraka ngaturaken pasegan Senanggrata apucangan gambirambun sata prayogi katuran panakrami sak praptanipun Yayi Prabu Duryudana Kong dirpindah pinoro cito sinerat bauna langgeng nuwun kawanti dawuh timbalan dalem Koko Prabu ing sampun lumetah dhumateng rayi awit saking pangestinipun Koko Prabu bilih praptanipun ing rayi mangke karejan kejawi saking menika bekti kula kunjuk Koko Prabu inggih kula tampi kula ketelaken wonten jejoge ndelo sami-sami ya matur sembah nuwun sak sampunipun lenggah kanthi prayogi kula aturi lenggah sakwetawis kanthi sekeca sampun boten kirang prayogi Koko Prabu ngaten Yayi yogan ingsun nggih Samba Wisnu Brata gage jeneng sira angaturna pambagya panakrama lan bekti marang pepundhen sira kang nembe wae rawuh nuwun keparing putra jengandika munggil pengendikan sakwetawis Kanjeng Rama diwaji ya tak keparingake Samba Wisnu Brata Paman Prabu kepareng ingkang putra Samba ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk paman iya Samba tak tampa udya pangastanipun kakang tumuli tampanana nggih nuwun kapundi wonten pustaka dadosaken jimat paripe mengkono nggih Samba Wisnu Brata Koko Prabu katuran panakrami bekti kula kunjuk ya pamujimu kaya ora ana langan sawiji apa Dimas Tiyaki syukur pinagisi sinuwun manggiraja sinuwun pangestumu Kakang Pati Widowa syukur pinagi sewu mengkono Kakang Dru kejawi saking menika Koko Prabu nyuwun pangapunten nadyan ing neraka sakadang menika dereng nyugata gambir empur sari tirta ing sarwi miraos nuwun keparenga ing neraka badhe hanyur mriksa anjanur gunung rawuhipun Yayi menika kados lonjong botol
sak sampunipun lenggah lajeng kepareng hamedhar sabda praptanipun Yayi menika baya wonten wigatos menapa kula aturi waloka ing ngraka badhe midhangetaken kanthi wijang setala-tala awit katitik dhateng praptanipun Yayi menika kados mengko pengawak brojo mboten ngagem cecala langkung rumiyin. Yes Tungkara Manik Raja Dewaku keparing matur lepat nyuki samudra samang pangesan mboten dados menapa Yai praptanipun ing rai sepisan tinanah ngaturaken sembah pangabekti angka kalih tuwi karaharjanipun Koko Prabu sak kajeng matur sembah nyuwun sak sampunipun katampi kanthi bingah lajeng kepareng ing rayi badhe waloka esti ninggali Koko Prabu penggalipun Koko Prabu mesinipun kejut awit saking praptanipun rayi boten ngagem cecala langkung rumiyin prandosan menika ing rayi tansah nyuwun gumi samudra pangasama boten dados menapa Yai malah ing ngraka banget suka parisuka awit saking praptanipun Yayi Ginya kersa rawuh wonten kraton Ndarawati syukur bejo sing lajeng ingkang pungkasan wosing perlu anggen kula prapta menika badhe ngaturaken kawuningan bilih negari Ngastina menika sampun sakwatawis candra menika nandhang pepeteng prandosange menika praptanipun ngrayi menika badhe nyuwun senjata pitulung wusananipun pitulungan ing awujud menapa Yai nuwun kepareng ing rayi badhe matur sawetawis ngaturaken bilih negari Ngastina menika sampun sakwatawis candra kados nampi pageblug mayangkara tanem tuh boten saged subur katerak bawa bentir tuwin lebu sumawur karangkitri sampyuh kala wijanipun kamangka sambatipun para kawula ing samiya saged enjing sonten dumuguning kapraya saged sonten enjing bablas nyawanipun wonten kedadosan menika ing rayi lajeng manekung minta sing Bathara sak sampunipun kula nampi pralampita sasmitanipun Jawata negari Ngastina menika tumuli tata titi tentrem kados winguni sauger ing rayi menika saged kadulungan utawi gayuh wahyu ing kasebat wahyu gada item pramila saking menika praptanipun ing rayi menika badhe nyuwun senjata pitulung kados pundi caranipun kula anggayuh wahyu kasebat ajeng syukur menawi Koko Prabu kersa angrencangi anggen kula ngupati wahyu kasebat kula aturi medhar sabda Koko Prabu awit menawi kedadosan menika ngantos kadaluwarsa kula pesaken dhateng para kawula Ngastina ing saben dadosaken mambengi manah kula leng-leng rambyang ingkang driya liwang candra katengan
sumu ing tias lir katuridan limut kapiyatan ing ruci rem-rem driya manawung keku wong ingkang wisisa lunging kadung malengkung kanthi uping prabancana katon memanusiyen to kacandra miwang sukmana ingkang luwih bawana langgeng sinwi datanawran sak sampunipun Yayi Prabu Jaka Pitana menika kersa angandika hamedhar sabda raos sing manah kula menika kados suduk gunting tatu kalih suduk gunting tatu kalih lajeng ing raka menika welas tanpa alis tegesipun menapa welas tanpa alis estunipun ing raka menika badhe suka pitulungan dumateng Yayi wonten kedadosan kados mekaten namung kemawon saderengipun Yayi Jaka Pitana menika lenggah ngaturaken kawuningan kados mekaten ingkang raka menika ugi nandhang pepeteng ngoten nggih pepeteng menapa menika kula menika dipun sepuhaken dados sesepuh saha pangesuing Pandhawa pengayom negari ngasti menapa Ngamarta nanging wedal menika dadosaken kawuningan bilih kadang-kadang kula ing Indraprastha menika murca sirna kados kajumpana angin. Kamangka kula petang sampun wonten setunggal warsa langkung anggenipun murca. Sampun dan sampun. Lah sak sampunipun Yayi Prabu Puntadewa sakadang menika murca tanpa taliwara menika negari Ngamarta menika dipun jelegi dening Nalendra Enggal. Nggih. Ingkang jejuluk Prabu Jaka Mikukuh. Lajeng pengakenipun piyambakipun tiyang liyan-liyan ingkang tanpa dongko tanpa papan nanging menika saged dipun junjung dhateng para kawula Ngamarta pinangka dados pangesuwing negari dados Nalendra pramila kula menika kedah tanggel jawab kajibah supados ngudari wonten negari Ngamarta jalan kula sampun pinangka dados pengayom ya. Lah wonten kedadosan mekaten menawi ing neraka menika namung mendel sewanci-wanci Yayi Punta menika kundur ing neraka dados tiyang sepuh namung dados panang cucuan. Prelu sang menika upami Yayi Prabu Jaka Pitana menika badhe nyuwun senjata pitulung dhumateng ing neraka. Kepeksa dereng saged mangke sak sampunipun kadang kula Yayi Punta menika sami kundur sampun tata titi tentrem ing neraka sagah
sagah angrencangi ambudidaya Yai Jokopito manggenipun ngudi wahyu gada inten. Nggih. Sak menika ngaten. Kandhing Koko Prabu menika nalendra ing wicaksana. Sampun priksa sadèrèngipun winarah. Sak menika kula badhe nyuwun priksa caranipun ngudi wahyu menika kados pundi. Menawi namung suka atur rerigen ing raka menika sagah. Syukur bejo sewu. Lajeng caranipun tiyang gayuh kanugrahan menika kados pundi. Wungsal wangsul sampun dipun ngendikaken dhateng para pinisepuh Yai. Jaman kina makina. Sok sintena ingkang badhe gayuh kanugrahan menika kedah genturaken teki. Nglampahi teteki genturaken tapa. Teteki menika menapa? Teteki tapa tegesipun prihatos. Prihatos menika cegah dahar, cegah sare, cegah unjuk lan ngirang-irangi menapa kemawon menika Yai. Lajeng pinten-pinten angin kula lampahi ngirang-irangi sare, unjuk dahar ing dipun wastani siap nggih poso. Pinten-pinten tiyang badhe gayuh wahyu menika menawi badhe ketrimah adaanipun lampahipun catur dasa dinten 40 dina. Iyi menawi dereng keterimah mangke dipun jangkepi Tri Candra mlampah mati ya. Dina durung ketrima nepi 3 sasi. Aurat Koko Prabu. Naminipun tiyang priyatos menika mboten wonten ingkang gampil sedaya aurat Yai. Awit gayuh kan mukten gayuh kanugrahan. Seda saklebetipun gesang menika naminipun prihatos. Nggih. Menawi lampahipun tapa menika kula wakilaken Koko Prabu. Kula trima jujul dhuwit manut telasipun pinten kula tebas mawi arta. Naminipun tiyang priyatos menika boten kenging dipun tebas mawi arta kados ngaten. Kedah kanthi badan sepata, kedah mantep madhep marep. Ampun mangkro silah nggenipun penggali. Nggih. Menawi dipun wakilaken boten kenging menapa malih dipun wakilaken. Nggih. Menawi ngaten angin kula tapa dhateng pundi. Tapa menika wonten guwa saged, wonten wana saged. Pados papan ingkang sepen ingkang baken saged nebihake tumindak angkara murka Budi Candala. Nggih. Kula tak pados papan ing sepen. Nanging kula tak wangsul rumiyin badhe ngampiri Yayi Banowati. Kagem menapa? Kagem rincang boten kenging. Dipun rencangi wadyabala priya wujudipun nyan boten kenging menapa malih menika dipun rencangi wujudipun pawestri menika boten lebihaken godha nanging malah beta godha. Ngaten. Nggih. Saya pait.
beto HP mboten kenging. Kedah batan sepoto ngaten menika. Iji gantos busana wangsul min wonten Garing Astina. Busana badhe kagem mameri sinten? Ten wana menika mboten wonten pameran. Nggih. Naminipun tiyang priyantos menika kedah linambaran penggalih ingkang suci ya. Ampun ngetingalaken anggenipun gadah penggalih ingkang deksura. Menapa malih ngantos anggadhahi watak adigang adigung adiguna menika mboten kenging. Kamangka Yai sampun ketika badhe werni-werni anggenipun ketika menika naminipun Yai sampun ngetingalaken anggenipun gadah penggalih watakipun adigang adigung adiguna. Menika tegesipun menapa adigang adigung adiguna? Adigang menika watakipun naga. Dupeh Yayi menika gadah kasekten wisa ing linangkung namung tumindak sak sekicanipun piyambak boten kenging. Adigang adigung menika watakipun gajah. Dupeh Yayi gadah karosan ing linangkung gadah panguwaos tumindak sak sekicanipun piyambak menika boten kenging. Adiguna watakipun kancil. Dupeh Yayi menika kegaduhan kepinteran ing linangkung kangge minteri sok sinten mboten kenging. Ngaten. Matur sembah nuwun awet wejanganipun Koko Prabu. Dawah sami-sami. Yen mekaten kepareng kula badhe bidal badhe nglampahi tapa wonten sak lebetipun wana. Kula badhe pados wana ing ngaran wana Gangga Wirayang. Pados papan pundi kemawon sae. Monggo. Kepareng nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu. Inggih, mugi-mugi mangke saged labda ing karya Yai saged amboyong nugraning Jawata ngawujud wahyu gada inten. Matur sembah nuwun pangestunipun. Sangga prayogana aku arep tapa. Aku pamit. Inggih. Mugi mangke saged angsal damel ambeta amboyong nugraning Jawata paman. Pamujimu sing tak jalu. Inggih, lirik memuji Kewala. Diwas Setyaki. Aku arep tapa. Ih, lirikaken kasugengan mugi-mugi mangke saged angsal damel utawa calone ngelih aku utawa lirikaken kasugengan. Yayi dereng ngantos nglampahi sampun nguwun. Untung niki wau kula disuguh mam. Wis kena nggawe sahur sing taun wingi blas. Ndherekaken kasugengan. Mugi-mugi mangke Jawata minangkani lan angudani menapa dados sedyanipun Yai Joko Pitana. Matur sembah nuwun. Kiya lumengser dutaning Sang Naranata. Dutaning Sang Naranata. Sang Naranata. Tekaping Prawandawa
Tanono kang kuciwa raras Tanono kang kuciwa raras Raras rumeseping driya